Sing omahe adoh kok kene ngendi iki? Ngendi? Surabaya. Sing ning njaba kae lho, sing ning njaba endi? Bojonegoro mana Bojonegoro? Jam 6 pagi. Bojonegoro Mbalen endi? Wah, celake operator wadoh ya. Nek ibu-ibu kuwi sing dada-dada kuwi ning jaba pageri lho, main ngendi, Mak? Eh? Apa? Bojonegoro. Ya wis kuwi. Sik ngenteni mic kok Pak operator ngenteni sik dilu. Pak Bisri. Wah iki sone akeh iki. Wah alhamdulillah muga-muga son-son sing nderek pasang niki tambah barokah. Rezeki ini tambah lancar. Iki sing di dompet iki mang rung teko iki. Wah, Mas bagus lho iki, Mang. Gajah baru, rokok to niki. Sponsornya ya akeh men. Tak sangoni kok sangune Pak Marhen iki. Karo wong Mojo Rembun. Muslimin, muslimat Mojo Rembun. Rodok maju, Pak. Rodok maju. Masakne Pak Marhen. Yen slonjor mboten napa-napa, Pak Marhen. Santai. Mesti keju mestian. Saestu. Yen slonjor mboten napa-napa. Wis kaya ndelok wayang ngoten lho. Tawenang bola. Kula karo Pak Marhen iki bola kental. Berita kehilangan lagi sambil nunggu mic-nya itu. Niki enek SIM ceblok neh. Neng di posisi ini, posko Banser gih, desa, siapa lagi? Namine siapa lagi? Ali Mawardi, omae Baureno, desa apa lagi? Sumuragung ya, Bojonegoro lagi, omae Ali Mawardi, SIM C karo SIM A, Mas Ali Mawardi yo. Jiku ening posko Banser si minjenengan. Niki aku demen nek enek barang ilang diumum ning ngoten nggih. Nah, krana konsep ST nyeli ya zero kriminal, nol kriminal. Di mike wis teko? Sampun. Di wong emang. Oke. Salam, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paring asma sinten? Ani. Wani. Daleme Dalamnya pundi? Bojonegoro, Gus. Sugihwaras. Sugihwaras. Sugihwaras teng Nganjuk mriki berapa jam? 2 jam. Oh, kali sinten mawon Bu Ani? Kali sinten mriki? Rombongan. Nite? Elep. Oh, nite elep. Berarti tiang pinten 20? Gangsal 12. Wah, mangkate jam? Jam kali. Kali siang. Nggih. Dugi mriki jam 4. Sekawan, nggih. Terus langsung beber di karteng mriki? Nggih. Masya Allah. Sholat nggih tapi? Nggih. Alhamdulillah. Niki pertama kali nderek pengaosan? Nggih, pertama kali. Napa kok pengen mangkat iki apa? Remen kalih jenengan. Iya. Napa ngene sing digemeni apa? Gus sing ganteng. Iya. Lah jenengan apa rong duwe bojo? Sampun. Lali arep bojone? Nggih. Kaya ngoten lho, iki pripun niki kejadiane Pak Marhen. Duh, aduh budrek kau. Dadi wis lali pleng, arep utange lali. Nggih. Pripun iso ning tengah-tengahe jamaah ngono perasaane pripun? Seneng, Gus. Piye ngono iki senenge? Aku iki kadang pengen ngrasakne tapi ra kober, kene panggah kon ngomong e karo wong-wong. Nggih, pokoke suweneng, Gus. Happy ngoten iki. Nggih. Padahal sik pertama njenengan iki. Nggih. Lah wong-wong rombongan njenengan ya pertama. Nggih, pertama. Piye lho critane piye kok nekat mangkat ngene piye lho ngene? Penasaran kali njenengan, Gus. Roh ning Facebook kuwi apa? Nggih, ning YouTube. Lah kira-kira sok nek-nek neh mangkat neh ora? Insyaallah.
Wis mek cowok kak cekak ya jawabane wong iki. Nyen selawatan sik tak sangoni 500.000. Enek sing apal ora? Pancasila mawon, Gus. Lah, lah nek Pancasila